tangi turu pemirsa ki mang. Delok wajahe asli, tangi turu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah kembali. Alhamdulillah, Kidik Susi wisuk apa yang budal. Udah kan kok bukaan. Mama Susi mengarep. Mbak, tolong yo, Mbak. Cah loro kuwi iki jek bekitan lagi tak anui. Oh iya. Keramas ya. Gue tak golek sarapan. Keramas mumpung isuk sirahe seger, memang sirah tak kebyuri dik subuh, bar subuh mang lho. Apa pemirsa? Saiki. Mbak Yun aku tak ndane rumah sakit, Mbak. Insya Allah hari ini Bu Eki untuk mantuk. Tolong ya Mbak, anak-anakku sampai ngurusi sing Dek Dewi ya telepon. Mbak Susi ben rene. Apa? Karo nggo mobil karo Dio kan nek setu prai lho pemirsa. Jadi kongkon Rono aku sing bagian ngurusi cah cilik-cilik kuwi. Wes ngono ya pemirsa. Alhamdulillah ini berkat doa panjenengan semua. Mbak Gori budak Mbak Gori dodol. Tak golek sarapan dulu, terus ngeterus salah sekolah. Ngono. Oh alah iki entek ngene pemirsa karek nguncris. Tumbas. Lah iki sing ngocekne teng Tegalan mriko. Wah, ge. Jane macake kok artis lho, Mbah. Tenan ah. Kandhani. Iya. Nggih. Mosok ki ambakan kalih Deyat teh? Lah nika Deyat terus ketok. Wong akeh. Nggih. Klewu. Sangu, Mbah. Anu nggo tak cangkem, Mbak. Sampai unduh-unduh ngene bucarek jagunge. Lah nggih. Esok-esok tinggi mil-mil ben bergoyang untune. Lek munajat karo Mbak Yati. Lonjo. Le, kamu itu nek ning pati ki isuk pletok pasti wis bangun ya. Soalnya kan sekolah, iki barang lho. Wis ngendang do mandi nang padha sarapan. Iki masih bersama artis kita Ariana Grandul nggih pemirsa yang sedang menikmati Allahumma barik lana terima kasih. Sama-sama, Nduk. Aku wis entuk pengumuman saka nggone Bunda Dewi Sumi. Buak apa? Mbak Susi pokok esuk bar subuh kudu ndang rene. Pokoke salwa kowe engko teroning sekolah. Terusane kok mboke goncekno ya. Gak apa-apa. Rokem kok ndang cilik gak iso buka. Iso. Wis engko salwa terus sekolah ya, Mbak. Engko cah cilik-cilik kuwi engko pokoke kei sarapan. Oke, aku ngono. Mbak Intan yo Dok, emang tak kon keramas ra gelem kok. Nek keramas sesuk seger, moh ngenteni engko sore. Ben. Mbah, ra roh, Dok. Oh. Bar nglindun. Ya Allah, Nduk, tak ceritani, Nduk. Dik bengi iki ning grup barungan yo. Aku, Dek Susi, Dek Dewi, Endah. Ya, rame muni ngene. Mbak, aku kejane ngantuk, tapi penunggu sebelah kuwi wong 6, Mbak. Ngomong kabeh ramene ra kaprah ngono. Ya wis ndang dinggubuk. Gak iso, Mbak, urung mendek omongane iki cek ngomong terus ngono lho. Ya sabar, aku gak ngono ya. Terus ki mau jam pira ya tak delok telepon aku kan wis gak roh to. Subuh terus Dek Dewi tak WA bar subuhan.
anu Mbak, iki engko insyaallah Mbah Yi sudah diperbolehkan pulang. Sajane ndek bengi Mbak, cuma alah menisan esuk ae. Ngono. Wis alhamdulillah matur suwun. Ya wis Dok, ndang dilanjut Makme ya, terima kasih ya. Aku juga makasih ya. Sama-sama. Terima kasih artinya ngene lho Dok, aku kok kan apa jenenge ngeterno sekolah iso dadi konten. Wis ndang dilanjut Makme iki nasi pecel nggone Mbak Kori. Iki Cahayu cantik, bar iki terus mandi, ya terus gantian yo mandi. Saline gak mbok siapno to Le. Lho ngono iki. Saline ndang kok disiapno ndang mandi. Gantian kamu dulu apa Yaya dulu. Wes. Enek adik penyewaan yo Dik ya. Oh ya wis. Iya. Anu pemirsa dari kemarin nganu apa pemirsa sampun order siku apa tabung jenenge tabung apa Dek? Tabung napas oksigen belum datang lah, tumbas ning cepui cilik-cilik pemirsa. Wes muga-muga dan datang iki Mama Susi ape langsung cus nek rumah sakit Dek Yoyo. Cah loro kuwi tak kon makmu urung gelem Dek Yaya mbek Yoyo mang tak kon makmu. Iya, tak tunggonane pokoke. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Walah pemirsa memang Yoyo melek tak gugalan alon. Aku tak anu bintangnya terus sawang sekolah. Dadah. Oke. Iya Nduk, iya, tak terus. Intene. Wis siap kabeh. Intene. Jam 6. Intene ning dileh pemirsa Intan ket mangkok adus. Ki mang wis tak kandhani adus wis teratur wis selesai iki. Ora tak buka. Sarapanem ning meja. Ya Allah mbok kancing Tan. Mbok kancing no. Ora nek sapa-sapa, yo ngetero Mama Susi ning rumah sakit. Lah kok mbok kancing Iya, jek bubuk. Yo. Tapi wis tak tumbasno makmu. Karek kok tak tunggoni jerene Mama Susi kosek Mbak ngono kuwi rondok engko. Tak tumbasno garingan sing iki awakmu ning kene wis. Wes begitu ceritanya di pemirsa hari ini dapat kabar dari Bunda Dewi. Kabar baik. Semoga kabar baik juga lumebar juga menular di jenengan semua. Kabar baik mungkin paringi gajine naik. Kabar baik jenengan untuk hadiah umroh atau kabar baik keluarga jenengan yang di Taiwan, di Hong Kong, di Singapura, di Malaysia yang belum punya jodoh segera dipertemukan jodoh. Maksudnya kabar baik kan macam-macam pemirsa. Kabar baik yang sakit sudah pulih dan sehat kembali. Terus kabar baik yang lain gitu pemirsa yang berdatangan untuk jenengan semua. Nanti dilanjut lagi di kewancing pemirsa, Dek Saling kewancing. Berangkat sekolah dulu pemirsa. Hati. Mbah Jamin nek esok pagi-pagi ya pemirsa berjemur meskipun matahari belum menampakkan. Mbah Dede. Loh. Jenengan Dede, Mbak. Loh. Gak anu, Nduk, gak mireng paling. Jenengan Dede, Mbah. Kalau Mbak Dede.
Paling bae nganu, Nduk. Apa jenenge ora mireng. Sik. Lho, yo lali rung dipateni to, guys. Ayo, Yaya mbek Yoyo pengen roh nggone Majah. Kan nek karo ibu gak apa-apa lewat jembatan. Tapi nek karo Mbak Intan dhewe gak boleh. Soalnya kadang kok awakmu ditinggal mluwayu. Ayo tak dono kali ayo. Nek ning Pati mesti dolanan ning kali iki bocah. Lah kae Majah montore, Nduk. Montore Majah, celuk Tan. Majah ngono. Oh iya, aku tak metres dhewe ya. Aku tak metres dhewe ya. Dong Saidi. Ya, ayo. Majah masak tempatnya Bu cari. Hati-hati lo ya liwat bruk lo ya, liwat jembatan lo ya. Majah ada pesenan. Tapi nek Tan. Nek ora karo ibu, adik loro ki aja mbok jak turut-turut kali pokoknya aja tenan lho. Aku awakmu kan ketuane. Oh, hati-hati. Apa tang? Wes ayem pemirsa, memang tah mulai ketuane. Ketua kelompok Intan, Yaya, Yoyo, wis padha sarapan kabeh, wis. Senengane susu, Mas. Engko tak golekne. Susu. Mbah Rup. Nggih, kula ajeng nyuwun dong-dondong pun panggih niki wau, pun ngene Bu Nurul wau. Kula ajeng nyuwun dong-dondong, mbahnya wis budal ngotesi jagung ning Tegalan. Insyaallah dinten niki wangsul nggih. Insyaallah ngentosi doktere visit ngoten Mbah Rup. Lah niku kula dipasrahi momong niku wau kalih ngeterke sekolah Salwa. Ajeng nyondong dondong Mbah Rup. Nggih. Wau pun kula bengok tenggene Bu Carik. Aku tak metes dhewe ya Mbak Yun. Nggih Mbah ya. Oh nyegat bakul sego jagung. Sela ya sekolah lah, Nduk. Sela seperti ayune. Ya Allah bocah ki cantik. Pak Sila kerja. Nggih. Oh, nggih nika mawon. Kae Nduk kae nek. Ayo rene. Pak Sila niki. Pak Sila kerja masang keramik, Nduk. Pak, kalau kinten tuh saya masang keramik aksi jeng niki lah Pak nyuwun dong-dondong. Niki. Saged Barup. Pon tak gayae. Sekali. Ampun, sekali. Nah. Wes. Ampun Barup. Ampun apa? Pundi. Ampun, pon Mbah niki. Lung, pon. Alhamdulillah matur suwun Barup nggih. Pun jenengan saged mandhap. Lah tak gendong, Mbah. Mah, lho tak gendong kemana-mana. Mbah, masa digendong mah, Mbah? Digendong masa mah? Isih tak digendong. Lah Mbah Rup masak apa? Lumbu. Oh, alah lumbu. Lumbu gentenan iki kan request Intan. Nyuwun iki lho, Mbah. Sayur Dewi kan kula jak teng griya sakit kan nyun maem. Sing dipilih niku asem-asem tempe, enten cambahe, enten kacange, enten godhong dondonge. Penginan ya Nggih, Mbah. Nggih matur nuwun baru. Jangan lumbu enak. Oh iya, besok lagi. Suwun baru. Mbahnya. Ayo. Wes. Yo mending di. Aja ilang ya, Nduk ya. Duduk sik ya. Duduk sik, aku mau kerja dulu. Budhe tak gawekno sayur asem sing ora Aduh, kok iki lho HP-ku. Ini kan nanti untuk Mbah Yi dadi kok nek
sarap apa dahar segone lemes terus nasinya lemes terus saya sabar ya. Pinter apa nek dikandani ya. Jadi itu tuh lapeku. Ora titik juga. Kok terus kadang buyuti lemone merek opo kuwi iki lha kok kene terus tak pindah pemirsa tak kei corong terus Wah. tak pindah ning kono. Angopo kok mbedek medeni wong lho, Nduk. Wis bawangnya sing akeh ora usah nganggo opo. Mak. Lalu lah. Sik panas. Kena wajan. Dari ibu ini akeh tak lihat nggih sayur sop niku nggih mboten asin nggih. Nggih mboten niku lho masak anyep. Terus napa niku? Lawoe ngoten niku nggih seperti telur ku ya dikukus ngoten niku. Bacem. Tapi kan nek baceme Intan kan bakdo tak masak tak bumbu. Tak godhog tak goreng nek niku ketinggalan mboten pemirsa. Pokoke ya kukuse iki yo mok kok kukus dibacem ngono ae terus kuwis ora digoreng. Delok cah pinter delok tante. Tante kan cah loro. Cah ganteng mek Cahayu ning kono. Pinter ae. Halo Yoyo. Halo, iya. Pinter bentar lagi mama mantuk, Dok. Dek mang golek tabung. Mama. Ayo. Tahan. Ayo. Aku tahan. Ayo. Lah. Yo. Ayo. Dek sing ngopi sapa, Dok? Aku ngantuk. Kok santai kan ini. Jangan ngantuk dulu. Kita sambut Mbak Hi sampot pulang, alhamdulillah. Doanya semua di pemirsa. Iya. Cinta requestmu hari ini tak Dok. Jadi kayak sendiri asem-asem tempe kacang toge, terus ada godong-godongnya juga gitu ya. Iki bumbune, terus iki sing dienggo sambel panggang kriuk-kriuk. Gak usah goreng tempe ya? Wis kadung iki Ya wes gak apa-apa. karo tak goreng ndok sing kaya ndek ini. Ndek ini ndok di bumbu ngono kuwi. Iya, ndok. Ambek goreng tahu. Mas rong teko. Urung. Tahune engko digawe bacem ya. Ya. Oke, cus nek terus alhamdulillah ini Mbah Yi sudah perjalanan pulang nggih. Ini mangko ditelepon Dik Susi karo Dik Dewi. Mbak lawang omah ngarep buka Mbak, kursi rodanya siap. Oh iya, ternyata kursi rodanya protol pemirsa. Loh kilo protol. Semoga ibu sehat selalu. Protol iki lho. Iki panggone nang kene lho pemirsa. Iki no ngene. Ngono. Iki protol ya. Es. Ini sik protol. Sik ning kene sik, Dok. Ayo masuk sik. Ayo masuk. Wes, rumahnya wes dibersihke lho. Oh ya, PTE sapa kuwi? Oh ya. PTE Mak Simi. Iya, Nduk, mari nelek eker-eker lho. Kon ndi nang? Oh iya. Apa iya aja mbok temek kotor. Saya ayo. Yes, Mbah Yi sudah OTW mantuk. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah wa syukurillah. Paringi kesehatan nggih Ibu, Mbah Yi. Alhamdulillah, sampai tanda di pantai nyampe rumah. Akhirnya tak lanjut ke. Terus saya ini tak lanjut ke. Cuma bumbunya tak gongsa pemirsa supaya
ora langen. Sambal panggang ora pedes pemirsa. Lombok iki lombok cempleng mau. Aduh. Wis karo toge. Ayam ndek tak tong mama ndek. Ayam iwak titik wis. Entan melok mam. Kok wae. Wae. Ya si ayam mbek Yoyo ben mam sik. Bu, ora usah ngadu nasib, Bu. Kowe anu keluargane iki dadi bingung dhewe. Pemirsa, demikian nggih konten cerita hari ini. Bayi Sare memang berjaluk dikisik. Doa terbaik ya untuk jenengan semua, semoga saya sakit dan karunia kesembuhan, untuk pejuang garis juga semoga nanti diberikan omongan yang saleh-saleh lagi pemirsa. Lah jirene mah kowe maem. Loh, wis bar maem. Ya wis. Oh, pinter. Wis. Bubuk kuwi. Bubuk pandel HP. Bu, oga bulanan. Silai bantal dok atas soe. Silai bantal. Kilo. Bantalan le atas. Atos le. Ono gak bubuk ning jero kono. Tole. Mungkin pemirsa kami pamit dulu ya. Semoga ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami dinantikan konten sederhana berikutnya. Pamit dulu pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ganti Jose. Ada apa? Jose sing apik ya. Engko sore dikramasi ya, Dok. Mak, Bu kene tuh sono. Piye Jose piye? Ini lho dikei rambut. Cus, ndek bengi ki iso. Ape mapan turu ki iso bingung dhewe. Apa? Bu, wong nek wis tuwek ki gak oleh pacaran ora, aku ngono. Ora tan. Kaya ibu ki wis tuwek pokoke gak oleh pacaran. Ora tan, ibu ki fokus Intan. Iya, sing oleh intene wis. Wis dibahas dik bengi. Dadah.